فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا أهيل المعروف والأعطى والمعلوف غراة للملهوف إنكم به أدرى يا أهيل المطلوب والأعطى والموهوب نفحة للمكروب إنكم بأدرى سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء سعدنا في الدنيا فوزنا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. Babu Qatil Khawarij 197. Oke, halaman ini. Bismillahirrahmanirrahim. Babu Qatil Khawarij wal mulhidina ba'da iqamatil hujjati 'alaihim. Wa qaulillahi ta'ala wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Wa kana Ibnu Umar yarahum syirara khalqillah. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kuffar faja'aluha 'alal mu'minin. Babu qatil khawarij utawi bab nerangno merangi utawi mateni kaum khawarij. Wal mulhidina lan wong sing angas, wong sing ingkar badhe iqamatil hujjati sause nerangno hujjah, nerangno argumentasi kebenaran alihi mengatas khawarij lan mulhidin. Wa qaulillahi ta'ala lan dawi Allah ta'ala wa ma kana Allah. Wa ma kana lan ora ana sapa Allah billahi supaya nyesatna sapa Allah kauman ing kaum. Ba'da idza daum sause ento nunjukna sapa Allah ing kaum hatta yubayina. Sehingga jelasna sapa Allah lagu maring kaum mak ing apa wae. Ya takuna kang kudu nglakoni takwa kang kudu menghindari sapa kaum. Wa kana Ibnu Umar lan ana sapa Ibnu Umar, Abdullah bin Umar. Ya rohum iku ningali sapa Ibnu Umar to berpendapat sapa Ibnu Umar. Hum ing khawarij ditingali syirara khalqillah ing eleke makhluke Allah. Faqala lan dawuh sapa Ibnu Umar innahum sak temne khawarij. Iku intolaku iku padha budalan sapa khawarij ila ayatin maring pira-pira ayat. Nazalat kang tumurun apa ayat fil kufari ing dalam pira-pira wong kafir. Faja'aluha mongko padha gawe sapa khawarij ha ing ayat digawe alal mukminin ing atase wong mukmin. Haddatsana Umar bin Hafiz bin Ghiyas haddatsana Abi haddatsana Al-Amas haddatsana Khaisamah haddatsana Suwaid bin Ghafala qala Ali radhiyallahu anhu idza haddatsukum nalikane nyeritani hadis ingsun kum ing sira kabeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisan isi hadis fawallahi mongko demi Allah laan akhirra yektene ento kejungkel ingsun minas sama sanging langit aku kejungkel saka langit to jatuh sanging langit ku ahab iku luwih kasenengi ilaya maring ingsun min an akdzibati min bang yen to berdusta sapa ingsun alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Wa idza haddatsu lana likane nyritani hadis ingsun kum ing sira kabeh fima ing dalam perkara beni kang antaran ingsun wa benakum lan antarane sira kabeh. Fa inal harba mongko sak temne perang yu khut'atun ti khut'atun harokatene khut'ah ti khut'ah iku barang sing nipu. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul saya khruju kaumun bakal metu sapa kaum fi akhir zaman ing dalam akhir masa kelurusane sahabat atau akhir zaman kelurusane sahabat mboten akhir zaman mutlak. Sapa khuddatul asnan pira-pira wong sing nom-nom kabeh sufahaul ahlam tur goblok akale.
Yaquluna padha ngucap sapa sufaha min khairi qaulil bariyah saking api-apike dawuhe api-apike wong maksudnya kayak Kanjeng Nabi. La yujawi orang langkai orang liwati apa imanuhum imane khawarit kana jirohum ing pira-pira tenggorokane wong khawarit. Yang rukuna padha lepas sapa kaum minat jin sanging agama. Kama yang ruku kaya oleh lepas apa asah mu apa anak panah minar romiyati saking romiyah saking niku lho. Sing tiba ngelempar apa gendut apa? Gende apa? Busur sing apa? Wis mbor. Fae nama lagi tuh mongko ning diwe ketemu sira kabeh ing kaum faktuluhum mongko merangi sira kabeh ing kaum. Fa inna fi qatlihi mongko sak temene ing dalem merangi kaum ajron ana ganjaran liman maring wong. Total lahum kang merangi sapa man hum ing kaum yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Elek ajeng ana Quran biasa Quran hadis. Mun nggih bersama. Haddatsana Muhammad bin Sani haddatsana Abdullah qala sami'tu Yahya bin Sa'id qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim an Abi Salamah wa Atha bin Yasar annahuma ataya Sa'id al-Khudri fa sa'alahu anil Haruriyah. Saking kelompok Haruriyah niki kelompok satu tempat sing tinggu perang di zaman Sidina Ali. Asami tan Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala la adri mal Haruriyah sami'tu Nabiyya qul yakhruju fi hadil ummah wa lam yakul minha. Kaumun sapa kaum takhiruna kang ora kang iso nyepelekno maksudnya kang iso nganggep cilik sira kabeh salatakum ma salatihim salatem dibanding mereka kalah akeh yaqraunal Qur'an padha maca sapa kaum Al-Qur'an ing Qur'an jawi surang liwati apa Qur'an khuluqahum ing pira-pira tenggorokane kaum auhana jirahum utawa napa krongkongane kaum yang rukuna padha lepas sapa kaum nadin muruka sami klan lepase anak panah minar romi ati sangi busur Payang juru mengko ningali sapa Ar-Rami wong sing mana ila sami maring panai Rami ila nasli maring sing telenge sing napa sing tajem ila risofi nggih sami manane pegangan sing kangge anak panah faya tamarofil fuqa niku sak dhuwure busur hal alikana to gantung bira ana ing panah minat dami saing gedhe apa sik ana apa perkara niku lho rungono tenan iki sampe salah pahamnya termasuk kula bola-balik nerangaken niki kitab Bukhari termasuk as-sahhul kutub ba'da kitabillah azza wa jalla kitab Bukhari nomor kalih kitab Muslim. Jadi ya disepakati ulama setelah kitab buah oleh ahli sunnah oleh ulama seluruh dunia kitab sing sahih Bukhari kalian apa? Muslim. Ya, Bukhari niku rata-rata dicetak 4 jilid, nak Muslim kali jilid. Iki sing badhe kula terangaken masalah-masalah kebenaran yang malah menjadi tragis untuk agama. Kesalehan-kesalehan yang justru menjadi tragis bagi apa? Agama. Niku zaman Rasulullah disebut kaum Khawarij. Tiang-tiang Khawarij niku saleh kok. Sedina-dinane mau deres Quran tok salat kok. Wes deres Quran salat, deres Quran salat. Wes pokoke ora tau ora salah. Darani wong zina ya kafir, darani maling ya kafir, darani koruptor gitu kok. Kafir. Kok dekne ku saleh. Saleh ibadah wajib, ya saleh ibadah napa? Sunat. Tapi jare Kanjeng Nabi saleh sing model ngene wajib diperangi. Mana ngeron kiai saleh nemen-nemen niku malah salah. Karena apa? Ini bahaya bagi agama. Saleh nak berlebihan itu bahaya bagi apa? Agama. Sama tak ceritani. Kelompok Khawarij itu lahir yang teridentifikasi oleh sejarah dan sudah diramalkan oleh Rasulullah. Niku zaman Ali. Dan yang paling banyak mendapat khitab tentang Khawarij adalah sinten Sayyidina. Ketika Ali perang dengan Muawiyah dan karena perang maka saling bunuh, saling tikam, saling menghujat. Orang-orang soleh itu risih. Roh Ali yo risih. Jarene pemimpin Islam, tokoh kok penggaweane perang ngrasani wong tukaran. Roh Muawiyah ya risi, dari wong soleh pemimpin kok pegane perang rasani. Artinya dia terus merasa paling soleh dibanding Ali, dibanding apa? Muawiyah. Kene darane Ali ya gento, darane Muawiyah ngene apa? Gento. Darane Ali ya kafir, darane Muawiyah. Akhirnya kelompok ini meyakini bunuh Ali ya ibadah, bunuh Muawiyah ya apa? Ibadah. Akhirnya kelompok ini orang-orang soleh yang keluar dari tatanan Ali juga keluar dari tatanan Muawiyah. Walhasil akhirnya bikin gerakan untuk anti Ali, untuk anti Umayyah. Bahkan ketika Sayyidina Ali kirim pasukan ke mereka, sedang deres Quran. Sauri-sauri buat deres Quran, poso, tahajud, enggak pernah salah. Tapi Kanjeng Nabi, makanya ini aja sampai salah paham. Dipeseni Ali, dipeseni, nak ono kelompok ngono kon merangi. Sause iqamatil hujjah, sause mendapat penjelasan.
iki ampun nganti salah paham. Sampeyan salah paham neraka tenan. Bener nek malah. Ini masalah paling sensitif dalam sejarah Islam. Mergo ngadepi padha-padha wong Islam, bahkan wong Islam soleh. Jadi kita ngadepi wong napa? Soleh. Kalau ingin ngaji teng Bojonegoro, kalau anggar setua akhir bulan teng Bojonegoro. Tadi malam masih teng Bojonegoro. Di dalu kalau terangkan masalah khawarij. Kenapa khawarij ini menjadi bahaya? Karena kesalehan yang tidak punya perhitungan. Jadi soleh tapi goblok. Misalnya ngeten, kalau contohnya ngeten teng Bojonegoro, teng mriki, teng Budi-Budi kalau contoh. Misalnya tentang perempuan itu dianggap fitnah. Semua tragedi sosial karena perempuan. Wong nakal lali anak bojo mergo katut wedoan. Kiai lali kitabe krana katut napa? Wedoan. Pejabat lali tugas kewajibane katut napa? Wedoan. Sehingga kesalahan yang namanya perempuan itu divonis semuanya serba hitam. Harus dijauhi, harus apa? Tapi yang dia tidak menyadari, kesalahan ini tanpa perhitungan. Ketika wong soleh menjauhi perempuan, ini artinya perempuan didekati wong dolim. Dan produksinya mesti produksi wong dolim. Misalnya kok Mustafa soleh, bojo muk sitok, orang arah wani nambah. Anak muk loro. Artinya umpama Mustafa iki soleh, mau nglahirno wong soleh loro. Sementara wong dolim produksi kedoliman besar-besar. Ning dalan-dalan rabi, ning dalan-dalan dia anak. Liwat bojone, selingkuhane, perkosaane. Berarti produksi dolim jauh lebih cepat. Produksi dolim cepat, produksi soleh lambat. Paham ya? Mulane wong kok janggal poligami ora pati ulama. Nek soal rawani wedi bojo jujur wae. Tapi ora usah ngait-ngaitno agama salah dalam konsep poligami. Mergo produksi dolim mesti cepet. Jajal wong dolim sitok nyelingkuhi wong pira. Paham ya? Hasil selingkuhan dia anak, hasil bojo sing nganggo surat nikah dia anak, hasil perkosaan dia anak. Produksi kedoliman yang cepet. Produksi soleh lambat dia anak loro ora iso ngeki mangan. Paham ya? Artinya andekan kesalehan ini terus main pukul rata menjauhi perempuan karena ada fitnah, ada masalah. Toh wong dolim tidak menjauhi perempuan, maka rahim perempuan hanya melahirkan produksi kedolim. Begitu juga menyangkut harta. Wong kudu ado duwe, ado macam-macam. Sing sugih wong dolim, mergo ora menghindari harta. Sing saleh kuwere. Sing dolim dhe karyawan wakeh. Iso gawe kelompok niklab, kelompok macam-macam kelabing, kelompok senam sing aneh-aneh. Sing saleh kuwere, kok gawe kelompok, nggo nguripi awake dhewe mengkas, mengki. Paham? Sehingga kesalehan anti harta punya akibat begini, nanti ke depan punya akibat. Begitu juga menyangkut pangkat. Sing dolim kompetisi kepengen jabat, akhirnya jadi bupati, wakil bupati, DPR. Sing soleh malam belesek, ketua RTW rapa aju. Paham? Padahal dalam undang-undang tentu yang menentukan yang punya otoritas. Sing di otoritas dolim kah? Kabeh akhirnya pornografi gak kriminal, semua kesalahan gak kriminal. Sing soleh belesek, RTW rapa aju. Delik ning gunung wis wae wong, gasap dekne moh ora pusing. Nah, kesalehan khawarij itu nanti punya akibat demikian. Andikan ditoleransi punya akibat demikian. Maka Nabi pesan yang Ali, orang itu harus kamu lawan. Bahaya bagi agama. Kelompok kesalehan sampai menghancurkan sendi-sendi kehidupan itu harus dibunuh. Karena bahaya bagi agama. Kesalehan tapi bikin kekacau. Nah itu khawarij. Pulau nu berkali-kali istikharah. Kenapa seorang Rasul yang terhormat? Ya, kenapa seorang Rasul yang terhormat oleh Allah Subhanahu Wa Taala disifati resmi di sorihil alfat ya dalam teori usul fikih kalau sorah itu layak balul mafhum harus difahami demikian. Artinya tidak mungkin salah karena lafadznya apa eksplisit apa sorah. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum layaquluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saya tidak pernah ngutus seorang rasul kecuali punya tradisi ya doyan sego. Layak kuluna tamu ya doyan mangan. Wayam sunah fil aswaq seneng mlaku-mlaku ning pasar. Paham? Wayam sunah fil aswaq maknane seneng mlaku-mlaku teng napa? Kula nu berkali-kali ngaji teng Sarang, padahal Sarang daerah basis pesantren. Saya itu ngomong bahwa seorang ulama itu wajib kadang-kadang jalan-jalan di pasar, ning terminal wae ning dalan-dalan, sing wong akeh. Kenapa? Karena kalau seorang ulama, seorang nabi, seorang wali, orang-orang soleh itu tidak mengakui proses sosial yang bernama transaksi itu akan bahaya bagi agama. Dia akan bahaya bagi agama. Sekarang tidak ada kriminalitas pencurian, penggarongan, penyabutan, pengemplangan dan sebagainya itu baru kayak pasar.
Karena pasar ini masih sesuai fitratallahi allati fataran nasa napa alaiha. Di mana manusia ingin memiliki sesuatu harus lewat transaksi. Nah, kepengen untuk gedang goreng kudu tuku lewat transaksi. Kepengen untuk gula ya harus tuku lewat transaksi. Ingin memiliki sesuatu juga harus beli lewat transaksi. Dengan demikian ada ketertiban umum. Lah, memiliki sesuatu ingin lewat transaksi itu fitratallah, sunnah manusia. Karena mereka risih dengan yang namanya maling, garong, jambret. Coba kalau tidak ada pasar, orang ingin mendapat sesuatu lewat garong, lewat menjahat dan sebagainya, maka dunia akan kacau. Dan tugas seorang rasul adalah mengakui proses fitrah, proses kultur manusia yang sudah benar, yaitu ingin memiliki sesuatu lewat transaksi. Karena ini menjadi stabil, negara menjadi stabil, komunitas menjadi stabil. Sebab itu Allah dawuh wa halawul bi'a wa harramat riba. Allah sangat menganjurkan yang namanya transaksi. Itu orang memiliki sesuatu lewat apa? Transaksi. Kenapa Rasul sampai didesain sedemikian oleh Allah Subhanahu wa taala? Kalau ndak, nanti agama dikira hanya urusan iktikaf, urusan tahajud, urusan qiyamul lail, urusan puasa sunnah. Padahal ciri utama agama adalah satu ibadah mahdhah, ada salat, sujud. Nomor 2 muamalat, ibadah sosial. Dan muamalat ini tertib karena orang kalau memiliki sesuatu ingin lewat transaksi, bukan jalan pintas nyolong atau enggak. Nah, proses agama yang kedua ini diakui oleh para rasul lewat mereka itu yo gelem dagang di pasar. Semua nabi punya sejarah sebagai pedagang. Nak sing ora dadi pedagang koyo wali-wali abdal, sing penting seneng ning pasar. Mulane kula bolak-balik, kula teng sarang wani matur, nek ana kitab kok nerangno ning pasar Gugura Muruk iku sing aran rapati ngalim, mesti rapati ngalim. Kliru. Wong ayate sore kok ditentang, kecuali ayate mafhum lho. Wa yamsuna fil asfaq ayate napa? Sorry. Dalam semua tradisi keulamaan tentang ayat sorry itu tidak bisa. Kalau mafhum mungkin yang mafhum salah, tapi kalau sorry tidak bisa. Bayam surah apa? Sampai tak cerita nih. Kaji Nabi itu pernah ditanya. Umumnya Nabi itu kalau ditanya amal paling baik itu apa kan buat dijawab tahajud, buat puasa sunat, buat nanti ketika ditanya jawab kasbur rojul biyadihi. Ikhtiar terbaik itu apa ya Rasulullah? Ayul kasbi atyab qol amalur rajuli biyadihi wa kullu bi'in mabrur. Amal terbaik iku kowe kerja nganggo awakmu dhewe. Nomor 2 semua transaksi sing benar. Bek sing napa? Kalau ngerti bek mboten jual beli tapi napa transaksi. Sampai nak ngalim tahkim ngerti kados teng kitab Mu'in Wahab. Angger muni kitabul bek itu maknanya kitab transaksi. Sebab itu di bawahnya nanti ada kirat, ada sirkah, ada salam, ada apa? Karena bek itu artinya apa? Transaksi. Jadi B bukan jual beli faktor, tapi artinya transaksi. Makanya kalau di kitab-kitab fikih, kitabul muamalat dimulai kitabul B. Nanti di bawahnya ada kordu, ada sirkah, ada kirot, ada macam-macam. Nah, ini B makna dasarnya apa? Transaksi. Nah, dengan ada transaksi itu ada ketertiban umum karena di situ pola sosial sehat, yaitu orang mendapat sesuatu lewat garong, lewat gento, lewat nyopet. Lah agama tinggal ngakui ini bahwa itu juga agama. Nah ini intinya ngeten. Keliru Khawarij. Mestinya setelah ada orang ingin beli sesuatu lewat transaksi, yaitu agama. Ada orang jual beli secara siat, yaitu agama. Namun agama iku loro, agama sing ibadah mahdhah kaya salat sunat, agama sing kaya muamalat yang benar kaya transaksi yaitu agama. Lah Rasul disuruh ngakui sing kaya salat ya saleh, puasa ya saleh, transaksi secara legal ngene apa? Dan itu juga agama. Termasuk agama adalah jual beli secara benar. Golek nafkah anak istri juga termasuk agama. Imatatul adza anitorik juga termasuk agama. Semua kebaikan agama. Kata Nabi wa kullu ma'rufin juga agama. Semua kebaikan namanya apa? Agama. Nah, orang Khawarij mereduksi agama hanya dengan kesalahan subjektivitas. Misalnya dekne itikaf ning masjid. Ana wong mara pasar, wong kok kedonyan, akhirate kapan? Paham? Ana wong waji istiqosan. Kok ana wong transaksi ning gone alun-alun. Oleh ibadah kapan? Men mergawe rina wong iki gedhe. Sehingga nanti agama ini tercerabut dari hukum sosial. Dan itu bahaya bagi agama. Bahaya apa? Bagi agama. Nah, wong Khawarij iki dari Nabi kon merangi karena bahaya, yaitu mereduksi agama hanya untuk urusan ibadah Saya punya catatan hadis sahih sing diriwayatno Imam Ghazali. Suatu ketika Nabi itu jagungan teng teras masjid kalian sahabat-sahabat sing badhe itikaf. Niku teng Ghazali teng Ihya bab Fadilatul Kasbi, bab fadilah kerja.
Terus wonten canom gagah nggawa cangkul. Gua apene kebon kurma apa napa. Kita serang-arang marang kebon padi ora ana pari. Terus dari sahabat-sahabat sing niku cara ngene kok Rukin Mustofa sahabat sing seneng ngaji, seneng saleh-saleh. Hal la yakunu jaladuhu fillah. Wah, jaiku akan lebih baik nak gagahe digo iktikaf. Kesaleane dipakai iktikaf. Pak Amin ngurusi dunya. Dari Nabi hal la taqulu kadzalik. Kamu jangan komentar demikian. Dia mungkin kerja untuk nyarikan nafkah untuk ibunya dan itu baik. Atau menyarikan nafkah untuk anak istrinya juga itu baik. Nah ini hebatnya Rasulullah. Sebab itu agama sebetulnya dalam konteks Indonesia itu tidak pernah kalah. Makanya aku darani kiai paling sukses ya aku. Mergo ora tau kalah. Nak kiai sing senengane ngaji sekali sing ngaji sithik ngrasa kalah wong ora seneng ngaji men kedonyan wae. Lah anak kula kan mboten. Misale sing seneng ngaji ya apik wong ngaji. Sing ning pasar ya apik wong nglakoni golek nafkah anak bojo. Sing saiki macul ning sawah ya apik wong kerja. Dadi aku nganggep sukses umatku baik-baik saja. Paham? Lah salah kiai darani sing apik sing melok kelompoke dekne dihosa sehingga darani ana kiai mulang ora ono sing ngaji malah do kedonyan ning sawah. Ya akhirnya dia merasa kalah mergo sing ning sawah luwih akeh timbang sing ngaji. Paham? Dia cara berpikir salah, maka dia merasa kalah terus. Perempal, wis ngono keliru cara Kanjeng Nabi. Dia ini sing dibela-bela Kanjeng Nabi, jebule Kanjeng Nabi nyalahno. Apa ora lara, paham? Lah nek kaya kula kan santai. Sing ngaji ben ngaji, kalau biasa ora toko-toko sawah ke dia. Ya apik, wae tak apa ya apik. Karena kemenangan agama sebetulnya dihalal demikian dan itu memang agama. Sama cek di Quran, di hadis, semua perilaku sosial yang benar itu ya bagian dari agama. Karena agama adalah amar ma'ruf nahi mungkar, semua ma'ruf itu makmur diperintahkan. Diperintahkan adalah bagian dari agama. Nah, dari Kanjeng Nabi akhirnya cara sahabat terpelajar sudah tahu. Nak ngono sing iktikaf ya sedang dalam bingkai agama. Sing saiki nggo pacul ning kebon ya sudah sedang dalam bingkai agama. Lah mengko kiai model ngono kan aman. Ora Kanjeng Nabi yang ngrasa sukses. Sing bareng beliau ning masjid ya nderekno Nabi. Sing ning pasar ning dalan-dalan ning gone sawah ya nderekno Nabi iku ya ajarane malah nabine menangan to. Sing ning sawah ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning pasar ya nglakoni ajaran Nabi golek nafkah. Sing ning terminal dadi kernet dadi supir ya nglakoni ajaran Nabi. Lho sing ora ajaran Nabi kan jiwite wong iku ora ajaran. Sak mergawene tetep ajarane Nabi lho campur ada. Lho nek bedane rodo iku ora ajarane Nabi. Nabi kan Nabi wong apik roh ya kerjane to. Nakale kowe mbok ora roh ya. Paham gen iki sing. Lho umpama kebenaran nuruti khawarid iku kebenaran mau anane ning nggon ngaji, nggon istighosah, nggon masjid. Sebab itu Quran itu hampir berapa persen, 50% lebih cerita muamalat. Karena muamalat adalah bagian dari malah dari Nabi wa kullu bai'in mabrur dan semua transaksi itu termasuk afdalul kasbi, termasuk ibadah terbaik. Paham? Niki penting kula aturaken. Mergo sakniki niku kathah nganggo ukuran kesalian sing ideal. Nggih, nganggo ukuran kesalian sing ideal. Akhirnya banyak masalah. Wong saleh kok diukur ideal. Kira-kira waras wonten seneng. Lan kula ora ngarah dadi wong saleh nemen-nemen, mun sumpah lho mbek pangeran. Saleh sing ora nemen-nemen ae, tapi sing mlebu swarga langsung, maksudnya sing paham. Lha kula nak mulane sarang sering guyon ngeten. Poso Senin Kamis itu sunah Nabi. Tapi sunah Nabi ora poso Senin Kamis tok. Nabi juga sering nunjukno ora poso Senin Kamis, go nunjukno ora wajib. Nek ngono poso Senin Kamis ya sunah Nabi, kadang-kadang ninggal sunat iku ya sunah Nabi. Lah aku milih sing ninggal iku. Paham ya? Loh, karena kalau ulama nglakoni terus nanti dikira sunat, itu dikira wajib. Itu bahaya bagi agama, paham ya? Loh, ulama itu duwe kelebihan ngoten. Dene duwe iskal untuk niru Nabi komplit, yo niru nglakonine, yo niru ninggal. Loh, kata siapa ninggal tidak bagian sunnah Nabi? Karena kalau kesunatan dilakukan terus akan jadi khawarij. Nanti dikira wajib. Dan itu bahaya bagi agama. Sesuatu yang sunat dikira wajib. Umpama Kanjeng Nabi duha terus, Kanjeng Nabi tahajud terus, qobliyah ba'diyah terus. Bahaya entek waktu wong Islam. Nglakoni sunnah.
Lha Nabi dukhane misale 8 rakaat. Tahajud sing terkenal mbek witir 11 rakaat. Ayo sampean. Qobliyah dhuwur riwayat sing sahih 4 rakaat. Ba'diyah 4 rakaat. Asar qobliyah 4 rakaat. Barasar salat kriminal cara fikih. Nak qobliyah maghrib ora pati muakkadah. Lane nglakoni itu kok bodho aja ini cek sunat. Tapi kok tersangka. Jadi nak kowe salat qobliyah maghrib kesane ora ngaji. Padahal ya sunat cuma ora muakkadah. Terus antarane maghrib be isya Nabi salat ngenteni isya disebut salat wajib. Tapi itu semua dilakukan Nabi hanya sering melakukan juga sering meninggalkan. Umpama Nabi nglakoni terus pasti dikira wajib. Mana kalau ngomong tentang santri-santri, jangan kira orang kayak saya tidak melakukan sunnah Nabi. Saya melakukan sunnah Nabi. Cuma di perhitungan milih yang gampang. Itu soalnya aku di perhitungan jadi milih yang apa? Singkat. Paham ya? Ojo koyok koncoku lo latihan ngiyai khutbah Idul Fitri engke. Khutbah Idul Fitri kok kecangkeman cerita man shoma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal fa ka'annama shoma dahran apa kullah. Pokoke sampai anak poso Ramadan, terus poso 6 dina saking Syawal, pun padha kare poso setahun terus nerangno fadilahe. Bareng tamune tanggal 3 tanggal 4 dosoan do poso. Kiyaine mangan rokaro. Ditomati. Monggo didhar kula poso anut jenengan malah jenengan ra poso. Ora gathok banget. Niku pas awal akhir sowan kula, Mbak. Wah, nyoro nyai nak kesemangatan jerit. Bener jenengan ra tau ngomong sunat-sunat. Dadi nek lakoni ra ketara. Kowe nyai ajaran engkek. Boleh menengah. Susah Idul Fitri khutbah berpuasa Ramadan wis apik. Pira-pira gelem po. Puasa muga-muga dosane di sepuro. Ber apa dalil ora sama. Malah disomasi ya kira apa? Wah raga atuk Pak sampean ngasih ngajar malah gak nglakoni. Wah, ruwet dene. Paham ya? Jadi kesalehan-kesalehan yang over itu akan bahaya bagi agama. Ya akan bahaya bagi nopo? Karena agama nanti kayak apa ya? Kayak melukai hukum sosial. Misalnya sampean nomor 1 Quran. Terus gerak Quran bar maghrib misalnya. Wa anak menangis gak mbok urusi. Bojo njuk tulung ora mbok urusi. Alasan wong lagi terus Quran nomor 1, cek anak loro, cek anak nangis ra urusanku. Berarti kowe demi Quran tapi melukai hukum sosial. Sementara Quran yang kamu baca itu artinya wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Lakukan kebaikan. Allah mencintai sesuatu yang mulane Sayyidina Ali ngomong ketika mau keluar dari Quran. Kon bela sing bener ra gelem tetep maca Quran. Quran iku ora iso ngongkon, sing iso nerangno ulama. Kekakuati. Fadoro babiyahi hakaza. Niku tegere riwayat fadoro babiyahi hakaza alal mushaf. Mushaf dikukuki Sayyidina Ali. Lah iya Quran sing mbok waca iku ngongkon kowe nulung ora. Loh iya kan lucu toh, misalnya sampean deres Quran anak-anak nangis. Perkara njuk susu mbok apa. Terus kowe mau nulung karena nomor 1 ana Quran, nomor 2 ana anak. Lah wong saleh model khawarij ngoten niku, cara berpikir ngoten niku. Toh saat kowe nulung anak yo jek deres Quran, mergo kowe nulung anak yo perintahe Quran. Ngapiki bojo yo atas nama perintahe. Toh kamu ndak perlu lepas dari Quran kan saat nulung anak, memperintah Allah wa ahsinu innallaha yuhibbul. Misalnya kula deres Quran ana tamu, misalnya Mustafa baruken tuh. Assalamualaikum Gus kula nuwun. Lho aku mesti kere kok rugen yo ngakoni Quran. Jare Quran kok sakake fikir. Itu kan paham. Ora kok kula tetep deres Quran wadakno rugen makhluk nomor piro iku. Lah kesaleane kuwarit ngene iku, paham lho. Paham ya? Bahaya kesalahan model ngono napa? Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi termasuk tokoh tarekah paling diikuti sinten Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia punya tradisi poso terus. Wah, sak urip-uripe poso, terkenale. Jebule santrine sering roh dekne ku mangan. Ayo dekne wis ditakoki. Kula jenengan poso terus, tapi jebule nek wonten tamu nggih mangan. Lah aku mangan baturi tamu gajare ora kalah mbek nerus napa? Poso. Dadi sanut ulama sing ngono-ngono. Paham. Tapi perasaane dekne tetep poso karena batalnya poso ora krana nuruti
nafsu, krana hormatan. Pertamane mulai kita tetap biasa, gitu terus napa kan. Ora kadung batal rokokan terus. Wis kadung ra poso, menisan rokokan terus kok ora ngono maksud. Ya sekadar pas paham kan? Lho kok oh kuarit. Jadi sebetulnya pola-pola kesunatan yang dilakukan Nabi itu variasinya banyak. Toh kita tetap dalam bingkai kesunatan, bingkai kebaikan. Di misalnya kayak di Quran diganggu anak berurusi ya kebaikan. Lalu ketika Nabi, kowe nak sholat jadi imam sing cepet. Perhitungannya Nabi fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat. Wa kana Rasulullah idza shalla fasami abuka as-sabi khaffafa sholat. Lalu kanjeng Nabi kan ada di sholat jadi imam sing cepet. Iku ning gurimu ana wong lemah, ana wong sing duwe kepenti. Kiai wong nganggur ra PNS. Salate suwila ra masalah, ora ana di jadwal. Ora duwe napa? Ora duwe jadwal. Tapi wong sing duwe anak cilik ning omah. Ibu-ibu sing makmum kuwe duwe anak cilik ning omah mesti salate kesusu nang ngurusi anak. Kiai ini nganggur anake dipatrano mboke. Ndak bisa kamu sepihak begitu jare Nabi, ndak boleh. Salat kudu standar dengan mempertimbangkan wadzal hajat. Dan Nabi ketika sholat kok bocah cilik nangis. Dan beliau sadar ibunya karena ikut jamaah itu khaffafa sholatan. Nabi mempercepat sholat. Jangan sampai dikira sholat ini problem bagi anak. Gak bisa kamu katakan, berarti Nabi ngalana sholat di sini cah cilik. Lu perintah sholat ngono iku ya perintah Allah. Saiki rumah cah cilik ya perintah Allah. Berarti Nabi tidak ada masalah ketika sholat ya tadi fi amrillah, ketika sekarang ngurus cah cilik juga fi amrillah. Jika agama selalu menang. Status kiai kok kula malah ngerasa menang terus. Gus kok ana sing ngaji kok ngerasa menang lho, sing ning pasar kuwi ya tak anggap nglakoni sunnatullah. Sing ning terminal ya tak anggap nglakoni perintahe Allah. Jadi karena jadi supir ya tak anggap nglakoni perintahe. Karena itu sedang dalam tolabul halal. Kula nu gak ada kenangan kalian bapak nu termasuk kiai teng Rempang karisma. Wong hafal Quran dihormati. Itu paling seneng marung. Mbok ping dalem mau sarapan teng omah nggih kok nak teng dalan tetep marung. Mbok badhe tok omah ora langsung marung kesene itu ora tak. Pak, jenengan kok seneng marung kok alasane napa? Wong ngertian Pak Kiai Nur Salim jadi misteri kenapa seneng marung. Itu cerita. Dan beliau cerita sambil berkaca-kaca. Terutama mbek warung-warung sing orangnya itu lemah, kados rodo-rodo lemah atau apa. Cerita Bapak. Nak ana rondo ayu gawe warung. Dan dia tidak pezina, tidak menjual apa? Itu artinya dia melakukan perlawanan terhadap sing namanya zina. Wong nganti buka warung, artinya mau nyolong, mau menjual diri sebagai pezina, mau korupsi. Dia inginnya berdagang secara normal, itu artinya tolabul halal. Jadi setiap wong sing buka toko, buka warung, artinya orang yang melawan kezinaan, melawan maling, melawan penjahat. Karena dia ingin mencari nafkah lewat jalan normal. Dan itu sangat menolong agama, sangat menolong. Jadi sing ibadah ora sing tahajud tok. Wong sing jaga warung nunggoni warunge, nunggoni tokone ya ibadah. Karena itu artinya melawan maling, melawan sistem-sistem cara-cara sing kotor. Padahal kita tahu ciri utama agama adalah tarkul haram. Ciri utama agama mau loro tok, fi'lul wajib kok salat, nomor 2 tarkul haram. Dan tarkul haram dalam masalah rezeki tentu implementasinya diwujudkan lewat duwe warung, duwe toko, paham nggih? Ya lewat ternak jarum barang cara ki Fuad iku terus cara roken nggih piring Jepang. Iku ora nilai piring Jepang, nilai perlawanan terhadap ora gelem nyopet. Paham? Rai-rai potongan nyopet nak wis terus mergawe ora sida nyopet. Lah nek ngono mergawe dianggap perlawanan sangka tabiat buruk kaya nyopet, maling dan itu juga menguntungkan agama dan bagian dari agama. Mulane kudu mbok regani. Ora kok malah kiai fatwa kiai marung buak muruah. Iku cara bapak wah paling gak berkenan ngono wah wengkar banget. Wong anak kula niku kula cerita bolak-balik teng mriki. Anak kula cara teng desa kula termasuk wong mapan. Niku nak jajan teng SDTK kira-kira ora pati doyan. Tapi tetap akan jajan negeri tak sangoni tak kan. Kula nanti protes, wong mboten dipangan kok dituku ra israf. Ya ora ya, malah ora tuku malah israf. Ya. Karena bagi saya ada seorang tua, janda tua mergawe teng SD teng TK. Itu luar biasa karena dia dalam bingkai tolabul
halal. Dan tolakul halal itu ibadah. Paling enggak bunuh maling, bunuh mental copet, dan dia juga bunuh mental tomat. Terus nomor 2, wong disedekahi langsung kadang tersinggung. Tapi kalau lewat transaksi kan terhormat. Karena kesannya lewat apa? Transaksi. Daripada disedekahi langsung 1000, terhormat kalau lewat apa? Kalau nanti ditakai kalian bojo kula. Lho napa mboten israf? Nak anakku ora blonjo malah israf. Israf itu khitab pada saya, pada kita semua, bukan pada mereka. Lho nggih israf, misale kados kula, sak kire-kirene kula. Wong kula termasuk dianggep wong alim kaliber. Iku mesti ning omah ana dhuwit 50.000, 100.000. Mbok dhuwit receh, mbok dhuwit tetep ono. Justru saya israf ketika uang 1.000 tidak saya lepas. Artinya kalau uang 1.000 saya tidak saya lepas, kan aku jek nyimpen dhuwit 50.000. Cara pangeran berlebihan, aku nyimpen dhuwit napa? 50.000. Lah ini orang-orang nggak memahami rumangsane israf kowe jajan 2.000 kowe israf. Nah cara pangeran walian. Kowe sing kaya raya kok dhuwit mbok dakok toples, mbok dakok kotak ora mbok tokno sing israf. Mulane nggone Quran ning hadis sing dikritik israf malah dari segi ikhtikar dan kanzu nyimpen. Lah iya, kaya kula kan mesti didik 100.000 50.000. Tak lepas 2.000 anakku jajan kan bagi ibu-ibu janda kan beruntung untuk duit 2.000 sangat berarti. Sementara duit 100.000 bagi saya tak simpen akeh-akeh ku israf. Mergo aku beras yo duwe, gula yo duwe, pokoke ora kere lah. Mestinya saya takut israf justru kalau saya tidak ngelepas uang itu, paham? Paham? Saya ini malah israf kalau tidak ngelepas itu, mergo nyimpennya kakean, paham? Nyimpennya apa? Kakean. Padahal kalau saya lepas nguntungno wong sing sangat paham dulu, goblok dimareni, paham? Mulane. Tapi selama ini kita orang ngajari anak walian, tuku jajan kok lha bapak sing kecelok kiai nyimpen duit akeh ku sing esro, paham nggih? Mulane anggere ajarane Nabi mesti tentang tasarruf. Mergo kanzu nyimpen masalah. Paham? Jadi sing esro ora ngetokno duit 2.000, justru nek mbok simpen napa? Esra. Mergo simpen kakean ora mbok butuhno kok mbok simpen. Saiki kowe butuh gak dhuwit 2.000. Sak kira-kirane kok rugen mesti ra butuh. 2.000. Artinya kalau dilepas tidak punya akibat apa-apa. Sudah tidak punya akibat apa-apa, akibatnya positif bagi si janda ini. Sementara mbok simpen gak ada akibat juga 2.000. Kenyimpen 2 juta oleh gende akibat juga. Nah 2.000 kan ora ono gunane itu. Mbok simpen ra ono gunane, mbok lepas man. Berarti saat disimpen niku sing jenenge isra. Mulane ning Quran sing sering dikritik ku masalah kanzu nyimpen ikhtikar. Paham ya? Mergo sing sering masalah adalah sebetulnya malah nyimpen. Saiki misale kowe duwe wong sugih, duwe klambi 20 pasang. Terus ngekeki wong kere loro, jare bojom, Pak Isrof kok kei loro. Lho kowe di 10 kowe Isrof. Justru mbok kalongi loro iku malah ra Isrof. Paham? Kok malah ngekeki loro diarani Isrof. Utek nek elek iku cara berpikir ya elek. Paham? Jadi berpikir walatus ribu itu yang kena khitab itu saya, kita. Dengan itu tadi ya tetap jajan. Ya cocok-cocok gitu. Ya akhirnya anak-anak itu paham. Oh maksudnya bapak itu nolong ya sudah. Paham ya. Terus ini ben sampean ngerti. Kesalahan model khawarij itu bahaya. Mergo gak dipikir. Nah, terus Kanjeng Nabi ngendikan wong sing koyo khawarij kudu diperang. Nah, zaman Sayyidina Ali dan iki kula eling peristiwa teng Indonesia zaman LDII. DITI Darul Islam wa Tauhid. Niku dulu kan divonis NU bukan. Paham ya sebagai riyen DITI divonis NU napa? NU bersama negara menumpas DITI. Niku kata sing teng jero-jero gunung pas maca Yasin. Tentara sing Islam yo bingung, dibrontong pas maca Yasin, ra dibrontong pemberontak. Jadi kok kula nu menangi ulama-ulama pernah pakde kula, Pak Lek kula sing riyen derekno Kiai Mahfuz dadi pasukan apa Hizbullah. Ora cerita kula. Lah ya lek aku gak bingung piye. Aki diutus kiai kon merangi. Wes tak buru-buru ning jero alas jebule pas maca ya. Kok wong kon nembak wong sing maca apa? Ya. Dieling ora gelem. Mulane fatwa bukot pertama sing dalam tradisi Indonesia itu adalah kasus napa? DITI.
Sebetulnya peristiwa itu pernah terjadi zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngadepi kelompok jenenge Khawarij. Anak enake dibueno, bojone kelangkengan ya dibeno. Mergo dekne alasane lagi maca Qur'an. Jadi Sayyidina Ali Qur'an, lha iya Qur'an sing mbok waca iku ngongkon kowe ngurus anak. Qur'an wis ra iso ngomong, sing iso ngomong saiki aku ulama sing marisi Kanjeng Nabi. Nganti kaku ati Sayyidina Ali nerangno. Paham? Lah sebetulnya kemenangan Quran, kemenangan Islam, kemenangan agama, anak kowe dadi kiai wis legowo ngeten iki. Iku kowe ngrasa ilahi kalimatillah wis ngrasa wa kalimatu wa hiyal ulya. Coba sampean waca tengene ayat fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. Dzalikat dinul qayyim. Faqim wajhaka lid-dinil qayyim. Termasuk ciri utama dinil qayyim mergo napa fitratallahi allati fataran nas 'alaiha. La tabdila li khalqillah. Itu disebut Quran dzalikat dinul qayyim. Termasuk fitrah manusia itu kalau ingin mendapatkan sesuatu lewat transaksi. Bandar narkoba ora wis bajingan. Wong bandar narkoba bajingan ta bajingan? Bajingan. Lha kok pengen tok sabu-sabu transaksi kok. Ora kok saling garong kok. Padahal antar bandar iku kepengin entuk narkoba ya lewat nopo? Kok ora liwat saling garong wae wong pegawene ya garong. Padahal duwike kok garongan. Ayo lucu to. Tapi pas kepengen transaksi sabu-sabu lewat apa? Kok ora garong wae. Garong wae kancane maksudnya. Sebenarnya etika sesama garong tidak perlu menggarong. Padahal sing tuku transaksi tuku narkoba kok duit garongan. Ayo lucu to. Mulane wong kok ambek kelompok ide ra etika keliru, etika ada etika. Dene garong langsung ku mau. Mumpung garong duit sik kok lagi digo. Transaksi. Kalau baleni malih. Ketika fitrah manusia sudah demikian, orang di pasar transaksi ingin beli daging ayam transaksi, beli daging kambing transaksi. Agama ini tinggal menganggap yaitu agama. Zalikat dinul qayyim. Kalau begitu, kita sedang sholat, sedang beragama, yang sedang transaksi secara sah, ya juga sedang beragama. Mulane ketika kanjeng Nabi darani agama iku apa nabi sing dicontohno gampang-gampang. Kowe ning gone alas gawa kayu mbok dol ning pasar mbok nafakona anak bojo ya agama. Wa amrun bil ma'ruf ya agama. Terus Nabi ngendikan terus. Sampai Nabi ngendikan hal yang sifatnya biologis. Wa fi buti ahadikum shadaqah. Bahkan kowe ngumpuli bojomu ya bagian dari agama. Sahabat tanya, "Mosok ngumpuli bojo untuk ganjaran ya Rasulullah?" Terus jawab Nabi, "Alaisa wa du'a fi haramin akana lahu wisr." Wong ngumpuli bojone ya bagian dari agama. Karena dengan demikian, umpama wong ngumpuli bojone kabeh rak prostitusi tutup. Nak ngono ngumpuli bojo bagian dari perlawanan terhadap prostitusi. Itu ya agak soal bojone dikumpuli mau ora dirapakoi. Lah iku bojone malah menyumbang kriminalitas. Mulane kanjeng Nabi ngendikan bojo dicara gelem dari Nabi dilaknati mergo iku penyumbang kriminalitas. Nabi ngamuk tenan. Tapi wong sekuler ora paham, jadi iku nglanggar hak asasi manusia. Repot, goblok ketemu goblok. Itu filosofinya begitu. Bojo kena mbok kumpuli, ku artine perlawanan prostitusi. Kok wong larang nak wis bar ora kuat popo. Agar bengi iku dikeki wis ora kelayaban, paham nggih? Dan itu menolong agama. Mulai sekali bojone ra gelem Nabi ngamuk ora barbar. Perkarane bahaya tenan. Paham? Malah diamati secara sosial. Bagaimana mau uang belanja tidak cukup? Aku mau warai belanja. Aku mau tidak perhitungan urusan apa? Oh, sekuler wajar ora. Oh, dene ora pati roh. Nek ninggal zero ibadah bareng ora pati roh yo. Lah ngono kadang ngomong yo ngrungokno intelektual Islam kiai ngrungokno omongane wong napa? Sekuler. Santri goblok ra iso nerangno. Padha dene. Oh, men astagfirullah ora karepe. Wong filosofi Nabi ini kok ora ora maknane, paham? Saat Nabi ngendikan ngumpuli bojo iku ibadah, ngumpuli bojo agama, kita harus paham spirit itu apa, filosofinya. Kenapa nabi-nabi sering ke pasar wayam sunafil asfaq? Apa filosofinya? Itu penghormatan pada sebuah transaksi yang normal, yang wajar. Mulane kula mulai teng Yogyakarta nganti sakniki anggere esuk ke teng pasar, mesti tiap hari. Pertama kula nyai teng Naruhan wong do takok. Gus ulama kok ning pasar.
Aneh jan mergo ya biasa kiai-kiai fikih nak darani pasar muruah napa? Sesuk kula mureng-mureng. Ya aneh kuwe. Kok saged wong goblok nyual wong alim ya aneh. Wedi. Saane-aneh ku wong alim di pasar aneh kuwe wong goblok nyual apa? Wong alim. Iku ya aneh. Mulane kadang wong kok Gus Dur iku ya bener. Artine bener iku wong-wong sing janggal iku kan ora mesti luwih pinter timbang Gus Dur. Berarti wong bodoh ngakoni wong nyoal wong napa? Takoni Gus Dur pinter, tapi kadang ngene-ngene. Nek ngakoni pinter ya wis meneng ae menir arep bar malah enak. Malah aneh to wong bodoh kok nyoal wong. Mestine nek wani nyoal ngene, Gus Dur aku padha pinter tapi beda malah apik mending. Awale ora. Aku ya wong bodoh nek bodoh ni terus semua. Nah aku cara ngalim mbek aku level ya enak, ora tak arani aneh. Dadi wong alim ngloroi wong ngalim. Kowe yo ngaku bodoh jarene ngalim aku. Kok nyoal aku ya aneh kowe. Makanya saya itu melawan itu ya, tradisi mur'ah itu harus kita lawan. Karena filosofi para nabi tentu lebih benar timbang tradisi-tradisi yang diciptakan kiai. Masalah mur'ah. Lu ayatnya sorry, kecuali tidak sorry, mungkin saya salah. Ayatnya itu sorry, artinya tidak bisa dipahami selain itu. Gelem ra gelem wayam sunafil aswak terjemahannya melaku-melaku ning pasar. Kecuali ayatnya tidak sorry, misalnya ayatnya cara bahasa Arab itu mubham. Cara bahasa yang kayak ambigu, lafaz-lafaz yang terjemahannya gak jelas. Lafaznya sorry, terjemahannya jelas, maknanya jelas. Dan filosofi agamanya juga jelas. Karena agama dibagi dua, yaitu ibadah mahdoh kayak sholat dan ibadah muamalat kayak transaksi. Ketika ada orang di pasar, artinya orang-orang yang ingin memiliki sesuatu lewat akad yang sah. Dan itu bagian dari agama dan harus kita dukung. Lalu dari Kanjeng Nabi ketika sahabat ngomentari yang mau kerja tadi, boyo gagahe ngono digo itikaf ora digo golek donya. Jare Nabi, halla taqulu kadzalik. Dia kerja juga untuk anak istrinya dan itu juga agama. Mencarikan nafkah juga nah ngono saiki agama ning kene ya menang, ning narukan ya menang, ning biduan ya menang. Go sing ngaji ya sedang beragama, sing transaksi ya sedang beragama. Jadi sing nunggoni cangdem-cangdem ya sedang beragama, paham ya? Kernat-kernat ya sedang beragama. Sumber taksi sing ngalor gitu ya sedang beragama. Lalu Nabi dawuh talabul halal faridatun ala kulli muslim. Karena mencari halal adalah bagian dari Lah kenapa wong Khawarij ora ngene iku? Wong Khawarij gawe ajaran agama kaya mahdoh tok. Mulane dari Ibnu Umar ya rohum sirara khalqillah. Iku makhluk paling elek bener. Wong soleh tapi divonis elek. Karena solehnya bahaya bagi kehidupan. Paham? Soleh itu bahaya bagi. Lagi sing dimaksud Kanjeng Nabi do maca Quran tapi Quran ora tok gulune. Berarti bener-bener mau diwaca tok, paham ya? Maca Quran tapi Quran ora tok gulune, berarti bener-bener mau diwaca tok. Padahal jelas-jelas Quran pula sing ngendikan wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Fala katahamal aqaba wa ma adrakamal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yaumin di masuk. Ciri utama agama tetap it'am keimangan. Fakku raqaba merdekakno budak. Nanti masalah kafarah kesalahan juga gitu. Fakafaratu it'amu asharati masakin. Wong nak salah melanggar sumpah wajib ngekei mangan 10 wong miskin. Nak salah akeh ra trimo 10 tapi sitina napa miskin. Lalu kenapa hukum-hukum sosial ini dibunuh oleh orang Khawarij? Hanya karena nglakoni ibadah Mulane Sayyidina Ali terus duka Quran sing diwaca Khawarij dijual. Quran iki wis ra iso omong. Sing ngomongno aku sing terangno. Maksud tempe ya Ali, lha yo Quran sing mbok waca lho kongkon wasin. Paham nggih? Mulane saniki niku nggih kula nggih seneng misale Ramadan wonten darus Quran nggih kula seneng. Wonten napa-napa nggih seneng. Tapi ulama tetap harus menjaga kestabilan. Aja sampai ulama katut-katut monis bocah kok ora melok darusan cah elek. Bocah kok ora melok istighosahan wong elek. Jangan sampai ulama melok-melok ngono. Mulane misalnya desa mau istighosahan yo ulamane kadang melok nggo nunjukno nek iku sunah. Yo kadang ra melok ibadah ra istighosahan to. Ojo melok terus kriminal, paham yo. Ulamane lho ki. Paham ki ulamane lho kula bolak-balik. Nek kowe ora ulama ngaku ulama gak apa-apa. Paham nggih? Sing penting konstitusi agama tetap nak sunat kudu tetap sunat. Ben untuk menjaga nak variasi kebaikan tidak sentralisasi di situ. Bahwa kebenaran tidak hanya tersentralisasi di situ.
Aku lho sering ngonten wong tenggen kula sampean ngadil kena ra kenang. Kula nuwak kiai wonten pondok nggih piye traweh 30 dina nggih kula mesti ra traweh pisan pindho. Nggih mboten lunga nggih teng omah nggih wong nggih roh. Nggih mboten ndelik niku mboten nggih. Nggih biasa. Supaya apa? Saya menjaga tradisi. Wong-wong awam sing sedang tidak traweh, ojo sampai dicap terus wong elek. Kasihan mereka. Meskipun sing ra traweh tau wis isin dhewe, tapi ra usah mbok cap napa elek. Jangan sampai ada kriteria baru tangga sing ra traweh mbok vonis fasik. Toh mereka nglakoni salat fardu. Kecuali nek ditinggal subuh saya isa oke kamu vonis fasik, sing ditinggal trimo traweh kok mbok vonis fasik. Iku Nabi cara sugeng duka, wong ninggal sunat kok divonis fasik. Itu bahaya cara konstitusi agama bahaya. Tapi kudu keramat lho kowe. Kowe nek traweh ora keramat bar. Itu lagi biasa, tapi kalau ikhlas artinya ya enggak punya kepentingan apa-apa kecuali menjaga konstitusi apa agama. Nggo nunjukno nak sunat tetep apa? Wong kula niku ngiyai mulai 2005 nggih resmi teng Narukan. Salat tahiyat masjid itu kena diitung. Enggak akeh orane timbang mboten. Nggih kadang ana wae wong usil takok. Gus kula ora tau ora jelas salat ke masjid. Ya tak yo cangkem kiai kok salat. Aku mulai subuh mulang Quran ibadah terus. Kowe sak dina-dinane ngurus sawah sapi. Bangkune seminggu pisan gak salat tahiyat masjid buangkune. Aku ibadah mulai melek sampai turu menang kiai. Ibadah seminggu pisan bangkune gak salat apa? Tahiyat apa? Kalau nu saya ngenang hadis Aisyah, dari Aisyah, aku roh tenan Nabi seneng amal, tapi nak takut jaga fardu ngamal itu ditinggal. Ini memang ya begitu. Kita jangan sama khawarij. Ojo sampai kita jadi kaum napa? Khawarij. Ojo sampai kiai gagal kiai ini mergo poso Asyura ora. Kiai gagal jadi kiai ini mergo resep-resep ra poso. Ojo sampai banyak kiai gagal hanya karena gak nglakoni sun. Lho apa kiai sak Indonesia dhisik-dhisike terkenal poso Rejab, poso Nisfu Sa'ban, poso Tasu'a. Wae lho kiai sing gagal. Sekali ora diciri kiai elek. Berhubung ana kiai sing 12 ra nglakoni, akhire dagem apa-apa tetep. Dadi kiai sing saiki eksis barokah ku piye lho. Lho enggak. Umpama dadi tradisi tiap kiai dhuwise mesti poso Tasu'a Asyura. Sekali kowe kiai kok ora. Kiai opo iki ora. Paham ya? Berhubung ana sing nyali tetep ra poso. Butuh nyali lho, mesti ninggal poso butuh nyali. Ngawur. Lah ora butuh nyali piye? Kados tenger kula niku Tasu'a Asyura wong awam wong paling ra gamane maca Fatihah ra iso poso. Piye gitu. Yene kiai nang ora apa? Butuh nyali lho. Lho kula mau poso kuat. Kula ora potongan kiai seneng mangan. Cuma nak ra poso aja terus kedung sangan, 2 piring teh. Sak urip-uripe ana wae disaut. Tangga-tangga mari ngerti ya Gus, wae ora poso lae ora pati doyan mangan. Ora ini ra potongan rai donya, dadi aman. Oh, kok ora poso, ya mau bener Abdul Qasim Al Junaidi nak ana tamu dekne ra poso ikur. Bar iki biasa ra mangan meneh. Ora kok pepes kadung batal war. Kadung kok. Oh, lawannya arah. Wah, ini penting kalau terangkan. Jadi kaum Khawarij itu soleh tapi bawa bencana. Iku ya rohum sirara khalqillah. Dari Ibnu Umar dianggap makhluk terburuk. Nah ini yang perlu kalau terangkan. Wa qala innahum intalaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Ini rumahno amun salah paham ini. Ini kita tegang malih. Orang-orang Khawarij ketika ana lafaz sing mestine nazalat alal kafirin diterapno alal mukmin. Niki rungokno tenan sing ngaji niki. Sampeyan kepengin ketemu pangeran selamat. Niki sensitif tenan. Mulane sampeyan ra usah anut Islam mbek pakar-pakar ra usah, umumane mbek partai-partai sing sok suci ra usah. Anut Islam mbek ulama sing waras. Paham? Ulama waras ciri utamane nak ngaji nganggo kitab. Wong ngaji mbek kitab mesti tawadhu. Wis kiai paling tawadhu lah, nak ngaji ra nggo kitab, cek tawadhu kula. Kula nggawa kitab artine tawadhu karena saya tidak percaya sama kebenaran saya. Saya pakai riwayat sing sahihah ila Rasul. Lah nek ra nggawa kitab pak percaya mbek pendapate dhewe. Nak ngomong sopane ra karuan jebule ngomong mbek pendapate dhewe. Agama ini bahaya tapi.
agama Islam wae Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi nak ngomongno Islam ya berdasar hadisnya Nabi. Coba berdasar pendapat dhewe. Lah misalnya kasus ngeten, ini yang perlu dirungokno. Wong Khawarij iku maca Quran, tapi dekne ora ro asbabun nuzul. Sing ro asbabun nuzul lak Sayyidina Ali lan para sahabat. Misalnya ngeten iki sing nyata. Ali dengan Muawiyah itu sudah perang. Karena sudah perang berarti sudah saling bunuh. Kalau sudah saling bunuh jare wong Khawarij, Ali bin Muawiyah wis melo ayat wa may yaqtul mu'mina muta'am midan fajazau jahannamu khalidan. Jadi keyakinane wong Khawarij Ali yo finnar khalidan fiha, Muawiyah yo finnar khalidan fiha. Mergo mlebu ayat wa may yaqtul mukminan termasuk pembunuh orang mukmin. Memang bunuh wong mukmin itu dosa gede jelas. Tapi ayat iku piye wae dhisik iku digo ngritik wong kafir sing penggaweane mateni wong mukmin. Yo repot nang ngono. Lho umpama ayat iku berjalan sesuai koyo sing dipahami Khawarij berarti ya ngomong sing perang saudara iku finar kabeh. Zaman Hizbullah nglawan DITI padha Islame finar. Saiki TNI sing mateni GAM ya Islam finar. GAM sing Islam mateni TNI sing agama Islam ya apa? Ah, finar. Paham ya? Lah wong Khawarij carane ngartekno ngoten niku. Mulane sampean kula ora ngertakoki tiyang. Gus wa mayaktul mukminan artine piye? Ya wong sing mateni umum ben mlebu neraka. Tapi sing dawuh iku pangeran. Dadi cetakane artine mbak aku. Maksudnya pangeran piye wala pokoke Allah ngendikan ngono. Mateni wong mukmin iku mlebu neraka selawase. Lah nek ngono wong sing tau mateni mukmin nang neraka selawase. Tapi pangeran ayat sak Quran 30 juz ora ayat iku tok. Lah semari kowe mari bingung mergo dibaca sak ayat. Lah aku macaku 30 juz. Nah, pangeran yang ngendikan kok wong sing tobat ya tak sepuro. Lah kok pangeran tinggal memperlakukan pasal berapa? Paham ya? Tinggal melakukan pasal berapa? Lha pancen lho, sing jawab meneh pangeran misalnya Kanjeng Nabi sering jawab, misalnya waman saraka waman zina finnar, wong sing zina sing maling mlebu neraka. Tapi Nabi kadang jawab mangko la ilaha illallah dakhalal. Ya, misalnya kita jadi hakim mah bingung. Lah sing dino ya sekolah la ilaha illallah apa sing. Paham ya? Sing dino ya sekolah. Lah cara kowe kabar rezeki golek pasal. Tinggal pasal mana yang dipakai. Lah nek pasal sing diko mangkola la ilaha illallah jannah ya wa inzana wa in sara. Lah nek pasal sing diko la zani kinaji wa mukmin wala sriku tarik kinasrik wa neraka sampe. Lah ngertakoki lah iya artine ya ngono. Lah terus piye Gus wong piye? Lah terus piye? Kan sing ngomong pangeran takon pangeran. Lah carane piye? Berarti kira pati parek pangeran. Cara hubungan mbek pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Kowe carane hubungan mbek pangeran ora roh kok ape nebak kersane pangeran. Wong aku sing roh carane hubungan ra ben nebak. Paham? Bahaya kalau ayat sing nazarat alal kafirin kemudian intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alalmu dan semua orang-orang soleh sekarang menjadi masalah karena begitu. Mulane kula dalam hal ini anti Wahabi, dalam hal ini. Kula nu rapati seneng ziarah kubur meskipun meyakini sunat. Tapi nak darani kafir itu mesti kriminal Wahabi atau darani syirik mesti kriminal. Bagaimana mungkin orang dikatakan syirik sementara sing diwaca penawar syirik? Yaiku la ilaha illallah. Lho paling mestine wong ziarah kubur sing gecek-gecek muni la ilaha mbok aja dihukumi syirik. Ya hukumi wong nganggur ta apa lah wong prestasi ta. Aja hukumi napa? Ndak mungkin kan vonis syirik itu tetap halal kufar. Karena dulu orang-orang kafir nyembah berhala Lata Uzza, nyembah kuburan. Lah saiki wong Islam ra ngarah nyembah kuburan, wong diwaca penawar syirik. Bagaimana orang divonis syirik sementara sing dilapatno kalimatut tauhid. Mbok Wahabi yo mikir to. Sing dilapatno kalimatut tauhid, kok dilakoni syirik ku piye? Yaiku banyak ayat-ayat sing nazarat alal kufar diaplikasekno diterapno kanggo wong mukmin yo repot. Itu gale makna israf tadi. Saiki israf ku khitope ning sapa? Kowe dhe toko. Ana cah cilik blojo entek 10.000. Jare kowe yo seneng. Jare mboke israf.
Ya karek sing ngomong sapa? Paham ya? Ana kiai disuwani santri melarat go gula 5 kilo. Jare kiyaine lomo, jare boke bengok-bengok. Waduh. Tak antek dunya aku mbok ketuan kiaimu. Lho kula dadi kiai jujur. Kula nek anggere disuwani santri melarat go akeh tak apa. Jongke ku ya lomo sampe keliru. Lah ya ora, kiyaine seneng ae sowane gula 5 kilo. Takono mboke bengok. Wong kakek ya. Wis serap yo kan. Berarti cara mboke 5 kilo ku wis. Lagi ini nopo ya serap gula sakit untuk 5 kilo tompo meneh ya. Lah takono santri kula niku nek wis sowan kula pusing perkarane kersa ta ora. Perkarane kula terkenal sak eling. Nek men sedekah sedekah. Nek eling kiai kadang-kadang kiai tapi aja peksa. Ya wiling-wilingan nang kiai ku apik. Nah ora blas sawangane kok santri ora kiai. Tapi nek keseringan sawangane kiai ora agama. Sawangane kiai ora apa? Agama. Ya ayo nomor ora mikir asal usule. Pak. Wae kula nek tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nampa uang ghanimah langsung dinten. Saya kira ana kok anane proposal iku. Tapi kudu langsung tek, ben ora ruwet. Ada ranang tek malah ruwet. Mulane Nabi be salat eling uang ghanimah ning omah balik neh mulai. Padahal wis sampai takbir. Kalau uang amanat harus segera diselesaikan. Jadi mulai disimpan di pribadi kowe ora oleh akeh-akeh mari napa? Israf. Mari napa? Israf. Lah tiang-tiang Khawarij cara berpikir ngoten karena dia meyakini sharihul ayat wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan. Ali sudah pembunuh karena perang. Muawiyah juga sudah dianggap benar kabeh. Dene gak sadar monis wong mukmin benar bagian dari kriminal. Lho saiki kowe monis wong ning kuburan kafir, lho ora kriminal. Wong gawe Nabi wong sing nyeluk dulure kafir, faqat ba'a bi ahaduhuma. Nak tepak ya sing kafir dekne tenan, nek sing ra tepak sing ngomong sing kafir. Dadi 50-50. Dadi tuduh-tuduhane mbek Wahabi wong Islam 50-50. Nak tepak ya pancen sing ning kuburan kafir tenan. Nak ra tepak sing nuduh kafir. Pilihane mbok iku tok. Dadi nuduh kafir padha mbek nuduh zina. Aku nuduh zina Rokin, nak tepak ya Rokin kudu dikhat. Nak ra tepak aku kena hadul qadha. Gak ono pilihan, mbok iku tok. Paham ya? Mulane kula nak nuduh Rokin ora jelas iku ora ono hisabe. Pak ora ono apa? Ora ono hisab. Nek Mustafa wong piye ya Islam kok kita. Ora ono hisabe. Paham ya? Kesalahan-kesalahannya Khawarij itu bahaya sekali karena intolaku ila ayatin nazalat fil kufar fa'ja'aluha alalmu. Lana wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan mbok berlakukan secara umum Ali yo kriminal, Muawiyah yo kriminal, semua khalifah pemimpin Islam yo kriminal, semua TNI yo kriminal. Engko GAM yo kriminal lho. Lah perang ning negara Islam mesti saling bunuh ya mbek wong. Perang di Irak misalnya Kurdi mbek kelompok Saddam ya padha Islam. Misalnya ora termasuk golonganku wong sing ngeneng wong mukmin 3 dina, kiai neng-nenge tahunan. Ora trimo 3 dina. Paham nggih? Amar iso neng-nengan. Kulo kudino untuk SMS ke arena napa? Mutamar. Mulai doakan sampai pokoknya siapku kena. Ya doakan semuanya baik-baik saja. Ayo sing kompetisi ini wong sing kula kenal kabeh. Setugal guru kula, setugal keluarga kula kompetisi. Kabeh Gus dongakno pangestune jabe muga-muga ora ana apa-apa donya ngene iki. Malah niki sampean kopi ya, terutama anak-anak yang sering belajar beberapa mazhab. Bukhari ini sampean kopi jadikan dokumen. Dan itu bahaya sekali kalau ada ayat nazarat alal kufar faja'aluha lil alal mukminin itu bahaya. Kalau di Quran tuh ayat rata-rata dulu ya alal kufar. Wong yang dikritik itu dulu orang kafir. Kecuali jelas-jelas ya ayyuhalladzina amanu udah bisa begitu. Wong wa mayaqtul mu'mina muta'ammidan saja, orang kafir saja ada yang diterima tobatnya. Wong Nabi nate guyu ngakak-ngakak, ditakoki sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa jenengan guyu ceria?" "Aku iku kudu guyu mbek rahmate pangeran." Lah kok ora piye? Wong pembunuh mbek sing mateni kok ning swarga wong loronan jare, jagungan jadi. Lah kok saged? Ya hadzal qatil. Misalnya kayak contoh yang nyata Wahsy mbek Hamzah.
Hamzah dimatikan secara syahid, dibunuh secara syahid. Tentu Said Hamzah filjan. Kamane ngopi happy ning swarga. Said Hamzah wis santai ning swarga. Wahsi bar mateni Hamzah tobat. Terus dia sebagai panglima Islam mateni Musailamah al-Kadzdzab. Ganjarane ndekne yo fil jannah. Dadi Wahsi mbek Hamzah sampeyan ngopi ning swarga bareng. Lho wong contoh Wahsi mbek Hamzah wae ora iso mlebu wa mayaqtul mukmina muta'ammidan fajazau jahannam napa? Karena pasal yang di Quran ada hanya ayat itu juga ada ayat waman tabah, paham ya? Ngoten. Tinggal nanti dijerat pasal berapa ngono mulai pasal kan. Paham ya? Mulane tak omongin kancaku, lha iya iku masalahe ki apal sak ayat iku tok Quran 30. Iku Quran 30 juz mau sakmene. Lah ngono nek HP polisi sakmene ora golek pasal ora entukan. Quran 30 juz e pasale akeh. Padahal KUHP luwih napa gue? Oh, pasal entuk. Mesti lapor masalah malah kena pasal pencemaran nama baik ora pusing. Lah ini pasal akeh. Napa? Paham ya? Tapi ya enak lah. Ya artinya kowe iku nak memahami Quran iku ya sadar. Wong ning kepolisian ana ngono, umumnya ulama roh pasal akeh. Artinya kan tidak semua yang terjadi qatilul mukmin, tidak semua pembunuh mlebu pasal wa mayaqtul mukmina muta'ammidan. Jangan-jangan karena tobatnya sudah benar, dia mlebu pasal sing mantaba gitu, paham ya? Paham sih kalau maksudnya? Sama orang zina itu diancam neraka, tapi jangan-jangan dia pezina yang sudah mlebu pasal mantaba gitu. Lah saiki misalnya wong melaporkan kejahatan ke kepolisian, nak polisi sedang baik hati dianggap saksi harus dilindungi, paham? Nah gak berbaik hati, pencemaran nama baik. Lah, tapi pangeran kan gak polisi toh. Masalahnya kan tetap mesti bener, paham nggih? Artinya sampean ndak usah khawatir, ndak usah melok nebak-nebak itu, nggih, ndak usah melok napa? Nebak. Engko dadi khawarit, nggih, engko dadi napa? Mulane sing enak ngangge bentuk masdar. Ngendikane ulama sing enak urip nganggo bentuk masdar, bentuk kata kerja, kata sifat. Misalnya ngeten ditakoki, Gus wong iku tukang zina ngene-ngene hukume piye? Ya soal zina iku dosa. Zina kan ancaman neraka. Berarti wong iku ahli neraka. Ora muni wong iku kok zina kan ancaman neraka. Lah nek wong iku piye Gus? Lah wong iku ora zina tok dene kok la-la-la luwih barang repot kon ngukumi. Lah nek iki kombinasi manjana divonis neraka tapi mangko la-la wadah kolal dan lah sing zina kok la-la luwih. Lah malaikat agak diajari pengiran ya pusing dong ngukumi lah. Orang yang sama punya status beda. Pokoknya bodoh ke wong iku. Sing tahlilan iku sing dina repot. Moto lain-lain tahlilan. Ya biasa tahlilan wong iku nak tahlilan yang muni la ilaha illallah. Bariku gedak-gedak ning kelapa repot to. Ya ben kono terserah pengen. Mulane dari kitab-kitab dhisik wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun. Wong mati ora wis mbah kono pengen. Family ben sampean ngertos. Dalam kehidupan nyata wae polisi bisa gitu. Padahal polisi itu bisa salah, bisa benar. Tapi institusinya tentu kita butuhkan. Institusi kepolisian. Apalagi Allah. Ya terserah apa mengenakan pasal berapa Al-Qur'an dawuh pangeran kok sing nerapno kowe. Sing nerapno sing gawe, sing dawuh ben kono. Lah kira sampe lah. Kalau mulane kaya aku mbek Ruhin ngeten iki terserah pangeran. Kayak Ruhin iki kena pasal ngaji apa pasal ninggal anake bengak-bengok. Paham nggih? Ya karep pangeran kok takokno Gusti, kula kena pasal opo? Misale wong-wong nganggur sering sowan kiai, kena pasal seneng ulama apa kena pasal menghindar istri. Terserah pangeran. Paham nggih? Wong ora betah ning omah, senengane sowan kiai. Kiai nek GR bangsane seneng kiai. Dibule wong nganggur menghindari istri. Lah kok terserah pangeran, kena pasal seneng kiai apa pasal? Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasalluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan hamdan bati as-samawati wal ardi hayya ya qayyum. Annarita nahnu wa zurriyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah sallallahu ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal
wa rasulan ya wa yusabbihu ka wa yuhammiduka yukabbiruka wa yaqulu Allahu akbar wa rasulan ya wa yu'allimuna tasbiha wa tahmidika wa tahmidaka wa takbira fa anta ya wa subhanaka Allahumma wa bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika wa midada kalimatik fa anta ya wa lakal hamdu bis samawati wa fil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo ya Allah ya haqqu ya samad ardina bima minka ilaika wa bika ya Allah hatta nakuna mardina indak wa ma'sumina min indik wa mahfurin wa mutadarikina bi rahmatika wa ni'matika ya Allah hatta la naqa'a fi wadil halal ya Allah tub ilaina innaka antat tawwabur rahim Rabbu firli wal walidina wal masyayikhina wal muallimina walidawil huquqi alaina waliman ajra fiha ya Allah hadal khaira fiha sa'ah wa fiha Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhanallahi rabbil izzati amma yasifun salamun ala mursalin walhamdulillahi bismillahirrahmanirrahim